Napa? Iki motong mboten. Motong lah. Motong nggih. Nggih. Lu kan Langsung mriko nggih. napa nih? Oh, senge to? Nggih. Mboten no. Niki rulungane. Oh, nggih. Rulungane iki kajeng. Winginane napa teng ngandhapen apa sami mriki yo? Sami lurus, cuma kan mungkin iki senge namung dugi mriki. Heeh. Motong mriko. Nggih.